Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kelas 6 pinanggih malih kalih Ustadzah Farihah wonten pelajaran bahasa Jawi. Terus pundi kabare? Mugi-mugi anak-anakku kalih keluarga dipun paringi sehat walafiat ya, dijauhkan dari corona. Sampun kathah bab-bab ingkang sampun diterangaken kalih Ustadzah. Sakmenika dipun lanjutaken kalih Ustadzah bab maceme tembung. Nggih. Maceme tembung kuwi ana loro. Setunggal tembung lingga. Tembung lingga yaiku tembung sing isih asli, durung owah saka asale. Tuladhane apa? Tulis, waca. Nomor kalih tembung andahan yaiku tembung sing wis owah saka asale ya, wis oleh tambahan. Nah, tembung andahan iki dibagi ana 3 ya. Tambahane apa? Nomor setunggal ater-ater utawa sing diarani awalan. Nggih. Tuladhane apa? Waca. Dadi diwaca. Dadi oleh awalan di. Sandung. Dadi kesandung. Oleh awalan ke. Nomor kalih seselan. Panggonane ana ing tengah. Tuladhane tulis. Didadekna tinulis oleh seselan in. Guyu dadi gemuyu oleh seselan Nomor 3 panambang utawa akhiran. Tuladhane tulis ya dadi tulisen oleh panambang en. Telat ya dadi telatan oleh panambang an. Nah, niku wau sedaya maceme tembung. Nggih. Menawi sampun, mugi-mugi keterangan Ustadzah saged dimangertosi. Coba sakniki dibikak buku bahasa Jawa halaman 16. Ya. Niku dikerjakaken terus ditulis jawabane mawon. Ya, dadi Gladen setunggal halaman 16 rum A kemawon. Nggih, rum A mawon. Menawi sampun jawabane ditulis ten ngene buku tulis. Jawabane mawon. Nggih. Anggen dipun kinten dhateng Ustadzah. Cekap semanten saking Ustadzah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.